Halo, assalamualaikum. Selamat siang. Masih bersama KWK Manoltek di Bengkel Deso. Di arep review sip ini. Rian. Rian sapa? Rian Una Unu. Di noto kewet songkon nul yo limang dino wis dadi rasa suwe-suwe ngene iki wujute iki rongkone MP non sekret lur terus apa ya oke biasa nganggo stiker. Penampakan tangki Pres Kudus joke nganjuan tekok nganggu Red Hit IP series terus tab K15 arame kasih buah sorry tapi wis tua yang gapuk kayak cintane dek lebar tristar 125 standar Scorpio imitasi tapi bos dana pelajar ya. Batok lampu model